sekitar 120 kilo dari Mekah. Kalau sempat akan ziarah berikut menoleh barokai Abdullah bin Abbas. Satu-satunya sahabat sing duwe tafsir dibukukan, terbukukan. Ginamung Ibnu Abbas wonten tafsir Ibnu Abbas. Bahkan Ibnu Abbas menjadi merjik kullul mufassirin. Setiap ahli tafsir itu kembali ke Ibnu Abbas. Lagi Ibnu Abbas. Maulana Ibnu Abi Mulaikah dawuh maraitu raningali sapa ijun misla Ibnu Abbas ing sepadan Abbas. Aku ndak pernah tahu orang yang seperti Ibnu Abbas. Ida ra'aituhu kenalikan ningali sapa ingsun ra'aitu mongko ningali sapa ingsun ahsanan nasi ing luweh baguse menungso apane wajah ing ganteng wa ida takallama mongko nalikane bicara sapa Nabi Ibnu Abbas fa'arabun nasa mongko ningali ayu fa ra'aitu a'rabun nas asale fa'arabun nasa mongko ningali ing luweh jelasi menungso apane lisan-lisane wa ida aftana likane fatwa sapa Ibnu Abbas ay fara'aitu aktsaran nasi ing luweh akeh menungso apane ilmune dibuak ngi jawabe sing rupa fi'il sapa jumlah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala antu sapa Ibnu Mubarak rahimallahu taala ajib tu gawa sapa ingsun liman kadhe wong lam yatlub kang ora nupris sapa ingsun al ilma ing ilmu kaifa tad'uhu nafsuhu ila makramatin kaifa hale kaya apa kaifa hale kaya apa napa niku tad'uhu napa ila makrih ila ilmi bahwa napa niku ila makrumatin. Okay. Bismillahirrahmanirrahim kaifa tad'uhu kali kaya apa tad'uhu nari atau ngajak hu ing man apa nafsuhu apa awa-awa atau napa awa-awa anisimen ila makrumatin marang kemuliaan amarang kemuliaan. Kalau orang tidak mau ilmu, bagaimana dia akan mengajak dirinya pada sebuah kehormatan? Karena ilmu itu tidak terbatas kepada kemudian di meja madrasah, dimanapun sebetulnya ada ilmu, ilmu akhlak, ilmu sembarang lah wong ilmu. Mulane nek niat nyambut gawe diniati golek ilmu. Pertama dadi laden tukang, golek ilmune tukang ya dadi. Dadi. Maka orang-orang dahulu kados sinten sahabat Anas, sahabat Ibnu Abbas, mereka kenapa kok pinter-pinter? Karena mulazim sama Kanjeng Nabi. Niat golek ilmu dari Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Maqala dawu sapa ba'dul hukama'i sebagaine pira-pira ahli hikmah wong kang wicaksana ini satemene insun la arhamu orang melasi sapa insun rijalan ing pira-pira lanang wa rahmati kaya oleh welasi insun li ahadi rajulaini malang salah suci ne wong lanang loro rajulin rupane wong lanang yatlubu kang nupri sapa rajul al ilma ing ilmu wala ya pamulan ora paham sapa si rajul wa rajulin namung lanang ya pamu kang paham sapa si rajul al ilma ing ilmu tapi wala ya tlubuhu lan ora nupri sapa si rajul hu ing ilmu. Jadi orang dua ini perlu dikasihani, yang satu mencari ilmu tapi tidak paham, si situ paham tapi orang golai. Qala dawu sapa Abu Darda radhiyallahu an la an ata'allama yakti utawi yang tak belajar sapa ingsun masalah dan ingsa masalah ahabu iku luweh demenakan ilaiya marang ingsun min qiyami lailatin dini bang jumenangi wengi sak wengi wakalan tawuh sapa si Abu Darda aidun khalimalih ala alimu utai wang kang alim wal muta'alim wang kang belajar iku syarikani sekoto dan karuni filkhari indal kebagusan loyak nopo. Maka ndak boleh seorang guru merasa hebat sendiri, murid tidak anggap elek-elek kabeh, ndak. Tanpa murid mereka juga bingung tuh bagaimana mentasarufkan ilmunya. Maka ndak boleh dua-duanya syarikani fil khair kebana apa sekotonan indal kebagusan.
wa sairun nasi utawi sekerine menungso iku hamajun yaiku koyok nyamuk atau koyok lano ba'ut nyamuk nyamuk atau no, merutu ba'ut itu jenis merutu merutu atau nyamuk kan hamajun iku koyok nyamuk la khaira orang kebagusan iku mawujud fihi dalam sairun nas. Wakalan tahu sapa Abu Darda aidan khalimalih kun ono sapa syuriku aliman wong kang alim au muta'alliman tong kang belajar au mustami'an utawa wong kang ngrungu wala takunan aja ono sapa sira iku ar-rabi'a iku wong kang nomor 4 wa tahlika mongko dadi sebab rusak sapa sira. Wakalan tahu sapa Ata'un Syekh Ata' nggih puniko Abu Muhammad Ata' bin Abi Rabah Al-Qurasyi. Maulahum al-Makkin gimbian berarti sinten atau itu juga budak awalnya kemudian menjadi orang alim. Waqalan dawu sapa ataun majlisu ilmin utawi majlis ilmu iku yukafiru iku mabur apa majlis ilmun sab'ina ing 70 apa ni majlisan gondungwi min majalisil lahwi songko napa niku sangka majlis-majlis lelaha. Lelaha niku sesuatu majlis tempat duduk yang kemudian tidak ada faedahnya mulghah kang malhun malhiyun nggih punika nggih tidak berfaedah. Lelaha. Wa qala dawu sapa Umar radhiyallahu mautu alfi abidin qaimin lillaili utai mati ni 1000 wong kang ahli ibadah. Qaimil laili kang jumenengi wengini so imin nahari kang jumenengi rinone kang masoni rinone kang masoni rinone iku ahwan iku luwe enteng mim mauti alimin tindibang matine wong alim basirin kang naboniku basirin kang bi ajalalillahi wa habi halali basirin kang waspoto bi ajalalillahi kelawan bi halalillahi kelawan halali Allah wa harami lan harami Allah. Wa qala dawu sapa Asy-Syafi'i radhiyallahu taala anhu talabul ilmi utai nubring ilmu iku afdalul wa utama minan nafilati dinibang kesunnatan. Wa qala Ibnu Abdul Hakam lan dawu sapa Ibnu Abdul Hakam radhiyallahu rahimallahu taala kuntu ana sapa insun iku inda Malikin ing dalam sandingi Imam Malik aqra'u maja sapa insun alai ngatasi Imam Malik an ilma ing ilmu fadakhala mongko manjing apa az-zuhur napa niku fa jama'tu mongko ngumpulaken sapa insun al-kutuba ing pira-pira kitab li usalliya supaya salat sapa insun faqala mongko dawuh sapa Imam Malik ya hadza hi ikilah wong malladhi kumta ilaihi ma utawi apa iku alladhi perkara kumta kang jumeneng sapa sira ilaihi marang ma betul-betul bi afdalah ma kuntal malladhi kunta mal malladhi ora ono utai perkoro mani mana fikir malladhi ora ono utai perkoro ya hadahi iki malladhi ora ono utai perkoro kumta kang jumeneng sapa sira ilahi marang alladhi iku bi afdalah iku luweh utomo mimma tinimang barang kunta kang wis ono sapa sira iku fihi idalam alladhi sarate ida sokhat alikani bener apa niyatu niyat. Wa qalan dawu sapa Abu Darda radhiyallahu anhu man ra'a annal wudu'a inna man tasapani si wong ra'a iku lamun ningali sapa siman annal wudu'a ing sak temene isu-isuan ila talibil ilmi ila talib menapani ila talabil ilmi marang nubrih ilmu laisa iku ora ono apa al wudu iku bijihatin iku jihad faqat naqasa monggo teman-teman cacat sapa siman fi ra'yihi in dalam pendapat siman wa aqlihi lan akali siman fadil.